We run down this rain, right wrist and left wrist, that's rain. She said, "Walk on, what's going on?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Tirafe Flasheta Amani saking kelas rolas IPA pitu. Absen 3 doso gangsal. Kula ning kene badhe maos geguritan. Temanipun Budi Pakarti. Ingkang duwenipun judul Sukses lan Bakti marang wong tuwa. Sukses lan bakti marang wong tuwa. Sopan santune awake dhewe kudu digatekake endi wae. Lan kudu sopan karo sapa wae. Ojo sampe kasuksesanmu marake awakmu gumedhe. Sing diarani wong sukses iku kepribadiane apik lan akeh ilmu. Sanajan gawe wong tua guyu amargi kasuksesanmu. Ojo gawe wong tua lara ati amargi sikapmu sing larake ati. Gawe yo wong tua nangis amargi bisa umroh ing tanah suci. Cekap semanten geguritan saking kula ingkang wonten kalepatan, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.